Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. At-targhibu fis safil awal. At-targhibu tawi iku demeni. At-targhibu tawi iku demeni fis safil awal, fis safi ing dalam saf. Fisofi yang dalam sof al awali kang kawitan atau pertama atau awal ya. Fisofi yang dalam sof al awali kang awal atau pertama. Fi iqamati syufufi. Fi iqamati syufufi yang dalam ngadeke pira-pira sof. Fi iqamati syufufi yang dalam ngadeke pira-pira sof. Di iqamatis sufufi yang dalam ngadeke pira-pira sof. Qala sallallahu alaihi wasallam. Kok semangat nih jatan. Qala sallallahu alaihi wasallam. Khairu sufufi rijali utawi pira-pira sofi. Lah. Utawi luwih apike nggih kliru. Biasa, alisan mahal kotor. Khairu sufufir rijali utawi luwi api-apike sofi pira-pira wong lanang. Utawi luwi api-apike sofi pira-pira wong lanang. Utawi luwi api-apike sofi pira-pira wong lanang iku awaluha. Awal atau ngarepe sufuf. Awal ngarepe sufuf. Basarruha lan utawi luwih elek-eleke sufuf. Sufuf rijal maksud. Basarruha lan utawi luwih elek-eleke sufuf. Iku akhiruha, akhire sufuf. Iku akhiruha akhir sufuf. Wa khairu sufufin nisa'i. Wa khairu sufufin nisa'i. Lan utawi luwe api-apike sofi wong wadon. Lan utawi luwe api-apike sofi wong wadon iku akhiruha. Akhire sufuf. Iku akhiruha akhire sufuf wasaruha lan elek luweh lan utawi luweh elek-elek sufuf. Wasaruha lan utawi luweh elek-elek sufuf iku awaluha awale sufuf. Iku awaluha awale sufuf. Kanjeng Nabi dawuh, khairu sufufir rijali awaluha wasaruha akhiruha. Wa khairu syufufin nisa'i akhiruha wa syarruha awwaluha. Jadi luwih api-api lebih baik-baiknya sofnya untuk laki-laki adalah yang di depan. Lebih baik-baiknya atau paling baik sof laki-laki adalah di depan. Dan paling buruk-buruknya sof untuk laki-laki adalah di belakang. Ayo aneh-aneh. Lah nek sing wedok iku paling api-api sof adalah di belakang dan lebih buruk-buruknya sof adalah di depan. Makanya kesunahane arek wedok iku sof nang mburi meskipun ono arek lanang cempili durung balik tapi nek iso mburi nek arek imam meskipun tak mburi nemen nggih. Sof iku didelok kok tungkak. Apa tungkak itu? Bahasa Indonesia tungkak itu. Apa tungkak? Ngerti tungkak ya? Ujungnya bisa ikune sikil itu. Nah, sof lu ngelurus none iku kok tungkak. Didelok tungkake, nggih. Dadi ngelurusno sof iku kok tungkak. Nah, tungkak masih gede cilik iku didelok tungkake. Nek kepin lurus berarti dilurusno
nek kepengin lurus dilurus napa? Tungkae. Lah iku sing bedani iku umpamane sok lanang besok wedok nggih umpamane dikaceki ya berarti tungkae sing wedok kudu mburine sing lanang. Utawa duwe kakak adik lanang ambek wedok. Bedane ya apa? Omahe gak gede-gede amat iku tungkae kudu mburine tungkae sing lanang. Cek apa? Cek sofim tetep mbone mburi terutama mburine wong lanang. Pun, Aqala sallallahu alaihi wasallam. Apimu jumeneng ana sira kabeh. Apimu jumeneng ana sira kabeh utawa ngadeka sira kabeh. Asyufufa ing pira-pira sof. Asyufufa ing pira-pira sof. Wahadulan ngencengno sira kabeh. Wahadulan ngencengno sira kabeh bainal munaqibi ing dalam antarane pira-pira pundak. Bainal munaqibi ing dalam antarane pira-pira pundak. Wasaddu lan bunton. Asyatulan buntono sira kabeh. Asyatulan buntono sira kabeh al-kholala ing sela-sela. Al-kholala ing sela-sela. Walainulan ngelemesno sira kabeh. Walainulan ngelemesno sira kabeh. Alayyin ulan ngelemesno sira kabeh bi aidi ikhwanikum ing dalem ngarepe dulur sira kabeh. Bi aidikum kala ing dalem ngarepe dulur sira kabeh. Wala tadarulan ojo ninggal sira kabeh. Wala tadarulan ojo ninggal sira kabeh. Furujati syaitani ing pira-pira penggangi setan. Furujati syaitani ing pira-pira penggangi setan. Furujati syaitani ing pira-pira penggangi setan. Waman lan utawi sapane wong. Waman lan utawi sapane wong iku asola nembung sapa man. Iku salah napun sapa man sofan ing barisan. Sofan ing barisan wa sholahu mongko nepung ing man. Wa sholahu mongko nepung ing man sapa Allah Gusti Allah. Sapa Allah Gusti Allah wa man lan utawi sapane wong. Wa man lan utawi sapane wong iku qata'a medhot sapa man. Iku qata'a medhot sapa man. Sofan ing barisan atau sing ing sof ya kan. Qata'ahu mongko medhot ing man. Qata'ahu mongko medhot ing man sapa Allah Gusti Allah. Sapa Allah Gusti Allah. Kanjeng Nabi dawuh aqimu syufufa wa hadu bainal manaqibi wa syaddul khalala walayyinu bi aidi ikhwanikum. Tetapkanlah atau berdirilah untuk sof-sofmu dan kemudian luruskan pundak-pundakmu di antara pundak-pundak yang lain dan tutupilah celah-celah dan kemudian berlembutlah terhadap dulur atau terhadap teman-teman kamu sekalian. Wala tadaru furujati syaitan dan jangan meninggalkan penggangan-penggangan dari setan. Jadi penggangan-penggangan sof nanggoni sholat itu adalah penggangan setan. Makanya kudu diisi. Iya terusan nih. Paman wasola sofan wasola hunko. Paman kotola sofan kotola hunko. Barang siapa yang mengisi soft bolong, mari ngono sampean maju ngiseni soft.
ono sing sok kurang rapet sama ngiseni sok, maka Allah juga akan menekun atau menyambung darimu apa-apa yang putus, termasuk pintermu neka apa jadi pedot disambung sampai Gusti Allah. Barokah sing pedot disambung sampai Gusti Allah. Kancamu sing pedot ya disambung sampai Gusti Allah. Lah iki balik waliane wa man qata'a sofan qata'ahu. Wong sing senengane ninggal penggangan barisan, maka akan diputus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nek sampean senengane kok gawe barisan dhewe, wis ono kencenge. Adone wis sampean pinggir kene, dadak kok moro gak iso maneh. Akhire benggang sofe. Lah iku sampean kaya ngono kok gampang dipedhot karo Gusti Allah. Pedhot apa barangkali termasuk barokah, rezekine, umure dan lain-lain sebagainya. Makanya ojo gampang-gampang apa jenenge gawe shop baru kalau masih ada shop yang belum diisi. Sing seneng dari biasa kan jenenge wegah ngomong nggih. Biasa wong-wong iku wegah. Karena apa? Ya mbo macam-macam. Jadi wis ana bengkang ngono gak kadang ati-ati diisi. Kata-kata ngomong pinggir, ayo maju om. Karena ngono ya. Kang ngomong awake dhewe malah ngomong pinggir. Ayo maju. Lah diisi dhewe lah ya kena sing kok kare ngomong ya. Ayo eling-eling barokah ngucahe sampean kali kula semangat nglakoni nutup terutama sop-sop sing Bismillahirrahmanirrahim. Atargibu utawi iki iku demeni utawi iki iku demeni fil imamati ing dalem dadi imam, fil imamati ing dalem dadi imam, wa adami tadwili lan ora anak ndawakno, wa adami tadwili lan ora anak ndawakno. Maksudnya ndawakno nang gone sholat. Jadi nek wis dadi imam gak oleh dawa-dawa sholat karena sing dipimpin pasti banyak keperluannya atau mempunyai kepentingan masing-masing. Qala sallallahu alaihi wasallam, man utawi sapane wong, man utawi sapane wong iku amma ngimami sapa man, iku amma ngimami sapa man ashabahu ing pira-pira sahabatin man, ashabahu ing pira-pira sahabatin man khamsa sholawatin ing 5 pira-pira salat, khamsa sholawatin ing 5 pira-pira salat, imanan krana iman, imanan krana iman, wahtisaban lan golek ganjaran, wahtisaban lan golek ganjaran, ufira mongko di ngapura, ufira mongko di ngapura lalu keduwene man, lalu keduwene man apa madosa, apa madosa takut dama kang wis dhisik apa man, takut dama kang wis dhisik utawa wis dingin apa man mindan bihi saking pira-pira dosane man, mindan bihi saking pira-pira dosane man. Jadi Kanjeng Nabi dawuh barang siapa yang ngimami dadi imam nang gone kanca-kancane selama sholat 5 waktu dengan keadaan iman dan hanya mencari pahala atau mencari ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan diampuni untuknya yaitu dosa-dosa yang sudah dikerjakan terdahulu. Jadi wong sing gelem ngimami nang gone dulur-dulure, nang gone kanca-kancane, nang gone wong liyane selama sholat 5 waktu, dia diampuni dosa-dosanya selagi tingkahnya dalam keadaan iman dan juga wahtisaban, hanya mencari ridha Allah atau mencari pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa kanca-kancane dhewe lho. Nggih, nek anggo wis gedhe sing mana namane Mas
masjid imami belajar kabeh ku belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Qala sallallahu alaihi wasallam. Lan wis dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong amma iku amma ngimami sapa man. Iku amma ngimami sapa man. Iku amma ngimami sapa man kauman ing kaum. Kauman ing kaum. Falyattaqillaha. Oh ngene, falyattaqi mongko becik wedya sapa man. Falyattaqi mongko becik wedya sapa man Allah ing Gusti Allah. Allah ing Gusti Allah wal ya'lam. Lan becik ngerti ya sapa man. Wal ya'lam lan becik ngerti ya sapa man. Anahu sak temene man iku dhaminun nanggung. Iku dhaminun nanggung. Mas'ulun ing ditakoni. Lima maring perkara dumina kang nanggung sapa man. Domina kang nanggung sapa man wa in asana lan lamun bagus sapa man. Wa in asana lan lamun bagus sapa man kana mongko ana lahu keduwe man minal ajri saking ganjaran. Apa mislu ajriman padane ganjarane wong. Apa mislu ajriman padane ganjarane wong sholat kang sholat sapa man khalfahu ing dalem burine man. Min ghairi saking liyane ayang kuso lamun suda sapa man min ujurihim saking pira-pira dosane man soleh. Min ujurihim saking pira-pira dosane man sholat sayan ing suwiji-wiji wa malan utawi perkara kana kang ono apa man minna kosin saking suda fawa mongko utawi ma iku alaihi ing atase man dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad barang siapa yang menjadi imam terhadap suatu kaum maka hendaknya dia bertakwa atau takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hendaknya dia mengetahui bahwa dia akan menanggung pertanggungjawaban dari apa yang dia lakukan atau dia tanggung, yaitu makmum. Dan ketika kesempurnaan atau kebaikan ada di dalam sholat jamaah tadi karena dia menjadi imam, maka
dia min ajri mislu ajri man sholla khalfahu. Dadi ganjarane wong sing salat nggurine dhek iku juga akan diberikan hal yang sama atau pahala yang sama untuk yang ngimami. Jadi enake dadi imam iku entuk pahala sing padha karo wong sing diapano diimam man sholla khalfahu. Jadi oleh ganjaran padha sing kaya sing diimami utawa makmum. Tapi iki terusane min ghairi ayam usul min ujurin sayyan wa makanan min naqsin fa wa alaihi. Lah nek ana kurange teko seseorang yang ada di belakangnya atau pada makmumnya, maka yang bertanggung jawab adalah nek apik oleh pahalane padha nek pahalane sing diimami, tapi nek ana kurange berarti sing kok jangkep sapa? Imami, karena dia bertanggung jawab. Enak gak enak. Jadi wong enake semua tempat itu pasti ada enaknya dan juga ada tidak enaknya. Sing enak terus nanti. Swarga. Siapa sing kepengin ora dhisik? Iya, oke. Enak terus ya nang swarga ngene, tapi nggone digawe mantu dhisik baru langsung swarga. Nah, sampean santai-santai yo bareng aku ae sampe ya. Santai-santai. Iya. Mungkin dhisik lagi seneng tok ya nang swarga ngene. Ono nang ngene tuh. Susah tok yang ngene neraka. Ya, nang dibilang ini. Nang dunya jono susah, jono bu. Jadi ono ngantuk ya ora melek. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana sallallahu alaihi wasallam lan ono sapa Nabi Muhammad iku yang hanya ka sapa man. Iku yang hanya ka sapa man al-a'immata ing pira-pira imam. Al-a'immata ing pira-pira imam ati tadwili saking gawakno wancanan. Anit tadwili saking gawakno wancanan. Innasi kelawan manungso wa yaqulu lan dawuh sapa nabi idza shalla nalikane salat sapa hadukum salah siji sira kabeh linnasi krana ngimami manungso fal yukhafif mongko becik ngentengno sapa ahad fa inna bihim mongko sak temene iku ing dalem nas Baina bihim mongko sak temene iku ing dalem nas adaifa ana wong apes wasaki malan wong ora wal kabiro lan wong tuwa Wadal hajat ilang wong kang duweni hajat faida sholat mongko nalikane sholat sapa ahad li nafsihi krana awak dhewe ne ahad fal yutawil mongko becik dawakno sapa ahad. Hal yudawil mongko becik dawakno sapa ahad maing perkara utawa maing salat sa'a kang karep
sapa ahad sa'a kang karep sapa ahad. Nabi jauh, Nabi adapun Nabi itu tidak suka atau mencegah kepada imam-imam yang memanjangkan bacaan-bacaan sholatnya atau bacaan suratnya di dalam sholat yang ketika dia sedang mengimami kepada manusia yang lain. Kemudian Nabi bersabda, "Jika sholat hadudin nasi fal yukhafif fa inna bihim ad-dha'ifa was-saqima wal kabira wal hajati fa idza shalla li nafsihi fal yutawil ma syaa." Kanjeng Nabi dawuh, ketika salah satu di antara kamu kemudian mensolat dan menjadi imam kepada manusia yang lainnya, maka hendaknya dia memperingan atau memperpendek dari sholatnya. Fa inna bihim, karena sesungguhnya di dalam manusia yang lain atau di dalam orang lain itu ada orang-orang yang dhaif, apa itu pegel atau capek dan lain-lain sebagainya. Kemudian ada orang yang sakit, dia butuh segera berobat. Ada yang orang tua yang dia tidak kuat berdiri lama-lama, dan dal hajati, orang-orang yang mempunyai hajat masing-masing. Makanya makin banyak jamaah kudune makin cepat sholat. Karena makin banyak orang-orang yang mempunyai kebutuhan atau makin banyak orang-orang yang mempunyai hajat. Sesungguhnya maka ketika semakin banyak jamaahnya, justru dia semakin cepat. Kecuali memang sudah di awal didesain seperti itu. Jadi mau ngapel ya, terawih nggak kabeh wong ki seru nek ngapel itu sore. No Jogoroto masjid mushola itu nek terawih ngatam sak juz. Kalau nang kono ana pondok tahfidzul Quran. Ayo. Nggih, setiap terawih jadi nangku apa jenenge ketika malam takbiran wis khatam begone terawih. Jadi terawih iku maca apa jenenge terawih pertama juz 1. Kemudian ya arek pondok iki. Coba sampean iki, sing lanang aja. Kaya sampean iki maca. Imam. Karena pada tahfidzul Quran, arek-arek sing nang pondok itu dikirim nang gone mushola di masjid. Wah, dikirim ambek dikongkon mau. Jadi ngirim arek telu. Sing arep kanggo ngimami, sing loro kanggo nyemak dhuwure. Ya, jani sampean ngucap. Loh, kok boyo sih? Apa namanya siapa loh? Jadi loh, ini namanya ramai ini loh, apal kira? Lumpur, justru lumpur. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Dan mereka pun masih punya hajat masing-masing. Baik, dan sholat di nafsi fal yutawil masya. Dan ketika kamu sholat sendiri, sakarepmu nih sholat musafir. Ini sholat dewi nang omah utawa sholat Jumat, maka panjangkan sesuai yang kamu kehendaki atau sesuai yang kamu inginkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana sallallahu alaihi wasallam. Lan ono sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku tuh hakiku. Ngenteng atau nyepet sapa Nabi. Iku tuh hakiku ngenteng atau nyepet sapa Nabi as-sholata ing sholat. As-sholata ing sholat ma'aid namihi ing dalem sertane nyempurnakno sapa Nabi ing sholat.
Madi ma'id mami ma'id mamiha ing dalam sertane nyempurnakno sapa nabi ing salat. Ma'id mamiha ing dalam sertane nyempurnakno sapa nabi ing salat. Nggih. Meskipun Nabi itu ngenteng atau nyebut menanggoni sholatnya ketika berjamaah, tapi Nabi tetap dengan mencempurnakan sholatnya. Bukan berarti cepat akhirnya buku kabeh Fatihah yo gak banter atau gak jelas, maring Fatihah yo dialur, kemudian maca kamu nggih cemas. Jadi cepat ikut gak bawa. Bayangkan ini loh, bawa itu sak piro sih? Aku duwe. Kanjeng Nabi itu kok tahu muring-muring nanggone imam sing bawa itu sak piro? Halo? Reja. Itu reja ta kok kan? Ini wong murid kok. Pernah? Bayangno apa sih Kanjeng Nabi kok apa jenenge mbek imam ngimami wong ngimami suwe iku kok jengkel. Kalau ono tahu sahabat itu hafal Quran. Ngimami subuh itu siji rakaat pertama itu surat Al-Baqarah siji sampai entas. Surat kedua surat Ali Imran. Lha iku pantes ya nek iku goreng-goreng suwene. Pantes ta mboten? Suwe ini lho sak ngono maksude kan Nabi sampai muring-muring. Sampai duka kan Nabi sampai muring-muring sampai jengkel itu krono nduk rakaat pertama itu Al-Baqarah, rakaat kedua Ali Imran. Sampean apa jenenge anak bak mengayo gak wae gelas. Wong sak lempir pujul iki ae. Iya. Ane sing diwaca iku Al-Baqarah yo. Iku sak juz, rong juz ya. Iki dalam juz ya. Rong juz iki. Nah, itu baru dikatakan lama. Ane selama kan seperti itu ya gak lama. Maksudku. Kalau surat bawa titik Yasin, ya kan gak bawa temen ngono. Wis dengan titik. Maksudku seperti itu aja. Kemudian pernah gawe hati sih, kemudian jangan diakhirnya muni kulwae jadi nong imam itu rutok aja dikali. Oh kamu mudah jelas ya, rutok kalau nggak bisa lihat nih lagi elek, kecuali rutok jadi sampean ngerti. Kemudian cinta nak boleh surat Al-Ikhlas. Jadi dia ngomong sahabat pengimami keluar waktu surat Al-Ikhlas pengimami suwe-suwe jengkel sahabat liyane nglapor nang gone Kanjeng Nabi. Nabi iki lho ngomong ngimami mesti keluar ahad. Nek ngimami mesti keluar ahad ta. Akhirnya Kanjeng Nabi di momen nimbali ditimbali. Saya dulu kali konten iki. Ayo sing ngaturane konten iki. Barang kecelok, panditi balik ke Kanjeng Nabi, mantan kok ilang kok awakmu senengane apa jenenge? Kulwae. Ngomong mami kok kulwae, kae iso sing nyane. Barang kok keranten kula cerita, kula ngisopen nang kali kula. Surat Al-Ikhlas sing nang jerone gak nyebutno keikhlasan atau lafaz ikhlas belas. Iya. Jenenge suratnya apa? Tapi nyebut nang gone ikhlas. Qul huwallahu ahad. Allahus lam yalid wa lam yakul lahu. Nek ikhlas itu kan disebut Kang ini, mari pakai sekolah. Aku ikhlas. Jadi jadi sebut. Jangan ikhlas nyontohi bahwa nang jero surat Al-Ikhlas itu nek jadi ikhlas gak usah disebut. Gak usah disebut. Aku ikhlas kok pin logika pin mama. Iya, itu berarti ikhlas sih jadi sebut. Ono ikhlas sing gak disebut. Lah iku sing paling dhuwur.
Jadi ikhlas itu ya kadang blas. Bahkan ibaratnya nek tangan kan tangan sing ngekei tangan iki wae karo. Nek tangan mau kayak itu saking nek saking ikhlas. Nek ono dhewe ono ikhlas, ono nyuntoni. Nggih. Nek ikhlas mang nek nyuntoni iku bodohno yang dibui caranya supaya titik. Bismillahirrahmanirrahim. Setepas sabar. Atarhibu tawi iku meden-medeni. Atarhibu tawi iku meden-medeni min sabqil imami saking disi imam. Wah. Barengi utawa disi imam. Iku gak oleh wis dadi makmum, gak oleh barengi apa? Nek wis dadi makmum gak oleh barengi imame kain gerak sujud moro bareng itu elek ya mari ngono utawa tambah di sini imame dereng sujud dadak sampe disujud itu tambah elek padha elek ya maksudnya Allah sallallahu alaihi wasallam amma yaksha ana to ora wedi amma yaksha ana to ora wedi sapa hadukum salah siji sira kabeh sapa ahadukum salah siji sira kabeh idza rafa'a ing dalem nalikane ngangkat sapa ahad idza rafa'a ing dalem nalikane ngangkat sapa ahad roksahu ing sirai ahad roksahu ing sirai ahad qabla imami ing dalem sadurunge imam qabla imami ing dalem sadurunge imam ayu hawila ing yen to ngalihno ayu hawila ing yen to ngalihno sapa Allah Gusti Allah ayu hawila ing yen to ngalihno genti ngalihno sapa Allah Gusti Allah sahu ing sirai ahad roksahu ing sirai ahad roksal himarin sirai to ing dase himar dase himar ing jaran roksal himari ing dase jaran Babi riwayatin ing dalam siji riwayat ayu hawila ing yen to melih utawa ganti ing yen to melih utawa yen to ganti sapa Allah Gusti Allah suratahu ing rupane ahad suratahu ing rupane ahad suratal himar suratah himarin ing rupane himar suratah himarin ing rupane himar wa fi riwayatin lan ing dalem riwayat kang liya Abi riwayat lan dalam riwayat kang liya surata kalbin ing rupane asu surata kalbin ing rupane asu Qala sallallahu alaihi wasallam alladzi utawi wong yakfidu kang yafidu kang ngasorno sapa alladzi yafidu kang ngasorno sapa alladzi wa yarfa'u lan ngangkat sapa alladzi yafidu kang ngasorno sapa alladzi wa yarfa'u lan ngangkat sapa alladzi qabla al-imami ing dalam sadurunge imam qabla imami ing dalam sadurunge imam iku inama satemene perkara iku inama satemene perkara nasiyatuhu utawi bunbunane alladzi nasiyatuhu utawi bunbunane alladzi iku biati syaitani ing dalam kekuasaane utawa ing dalam tangane setan
Biyadi syaitani iku ing dalam kekuasaan di setan. Iku ing dalam kekuasaan di setan. Jadi adapun amma yaksana bid'ahu, apakah seseorang dari kalian itu tidak takut ketika mendahului gerakan dari iman? Karena Allah akan mengganti wajahnya, akan mengganti kepalanya orang tersebut diganti dengan kepala himar atau kepala kuda. Senang sampean senengane bisi iman utawa bareng gerakan iman, maka kepalamu akan diganti dengan kepala kuda. Ataupun di riwayat yang lain, hadis di riwayat yang lain, bukan kepalanya tapi wajahnya saja yang diganti dengan wajah himar atau wajah kuda. Ada di hadis lain, babi riwayatin, dan di hadis lain juga menyebutkan bahwa bukan wajah atau bukan kepala kuda, tapi diganti wajahnya surat kalbi, yaitu wajahnya tambah lain, ya tambah lain. Ini nang akhirat, maksudnya apa? Di akhirat nanti keburukan itu akan ditampakkan, juga di dalam kebaikan itu akan ditampakkan. Ngapain dituturno nek anjene elek ya ono tondo-tondone, nek apik ya ono tondo-tondone. Masih nang dunya lha ngono sih. Nek apik ya ketara ono tondo-tondone, nek elek ya ono tondo-tondone. Kaya nek mari ngaji ngene iki, tondo-tondone apa? Mulih nang omah cek seragaman, cek sarungan, kopiahe durung tidak. Ikan tondo-tondone sampe mari ngaji. Nek mari mokel, tondo-tondone telas ya, hari telesi dan yang lain sebab itu nang gone akhirat tambah ketok eksis. Ini dawuh kanjeng Nabi maneh, alladzi yafidu wa yarfa'u qabla imami innama nasiyatuhu biyadi syaitan. Jadi wong-wong sing disihi utawa banyak disi nang gone imami, baik itu di tingkah berdiri atau di tingkah turun di dalam sholat, maka dia bunbunane kepalane itu dikuasai oleh setan. Ini sing bisa membatalkan sholat lebih cepat dua gerakan daripada imam atau lebih lambat dua gerakan daripada itu bisa membatalkan sholatnya, bisa membatalkan jamaahnya. Ini atau nah imamnya jangan ada, ya. Kemudian sampai wis rukuk, kemudian tangi lagi itidal, kan berarti sampai cepat dua gerakan di dalam sholat. Maka kalian bisa batal sholatnya ketika kalian tidak mufaraqah atau tidak memisahkan diri daripada imam. Nah, sama nggak pedot sama imam, nggak niat keluar dari jamaah, maka sholatmu akan batal. Nah, dua kali gerakan, ataupun terlambat dua kali, ataupun terlambat dua kali gerakan. Iya nak terang lagi loh, kok sudah poso tak? Podo ada yang poso. Jadi kayak sabatan lama soalnya, kan biasa mau poso. Kalau lama atau lebih lambat dua gerakan, imam wis rukuk mari ngono i'tidal, kemudian rukuk i'tidal, kemudian sujud. Nah sampean sing adek ae sudah tertinggal dua gerakan dari sholat, maka kamu juga bisa batal sholatnya ketika kamu tidak punya niatan mufaraqah atau bisa dari sholat jamaah. Nah sampean gak pedot atau medot sholati berarti dari jamaah ke tidak jamaah. Tapi nek gak sampean pedot, gak mufaraqah atau bisa dari jamaah, maka tidak hanya jamaahmu yang putus, tapi sholatmu juga batal.
Ini sebenarnya apa? Ada sholat-sholat jamaah yang tidak bisa putus. Apa itu? Jumatan. Kau oleh Jumatan Dewi Ijen nanti kau harus jamaah iya sih. Jangan ngomong nonton di masjid tapi gak niati makmum. Ya kau. Begitu. Muka-muka diparingi manfaat barokah di dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Kurang lebihnya kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.